Nyapo iki nyapo? Anu, golek ramban. Lah golek ramban kek nyeje mun gawanane plastik kok ora pethet iki piye maksude iki? Kuwi lek ngarit. Lho lha iki? Iki beda. Iki bedane piye ngarit karo ramban iki? Ngarit mbacok. Nah, lha iki? Lek iki mitili ngono. Wah, beda ya. Beda no. Lek iki mitili, lek ngarit bacok. Babat. Yo. Berarti iki salam sak sitilan. Sitilan. Aduh, lah kok adanya sejemen ya nih? Ya, saat ini ya begek sedeng, penak. Lah nyapa kok tadi dipitili? Ya, golek sing dipangan wedhus loh. Golek sing dipangan wedhus loh. Lah apa wingko pitilane ora dipangan? Lah, biyen jajal nganu kok. Piye? Iki, godhongnya sak ikine dibrukne langsung ngono. Lah, godhongnya entek sisane mek kenean sisane. Sing kira dipangan? Heeh. Oh. Lah terus? Ya mangkane golek sing dipangan. Golek sing dipangan tok. Ngono to karepmu sing mau bali iki engko. Iya no. Golek sing dipangan tok. Lha masa mi pangan ora dipangan? Ora. Rasa kita. Wah. Lah engko ringkes no malian sing mau gowo. Ringkes piye? Ringkes sih malah titik. Titik. Oh, tapi yo entek. Maksudku iya ya. Lah timbang lek sak kene aneh kabeh ketok akeh tok. Apa ya padha piye? Padha ae maksudku iki. Padha ae. Lek sak kene aneh ketara akeh, tapi ya kabeh padha ae. Oh. Kabeh padha ae. Maksudku lek dibenteli ketara akeh. Lek dipitili ini berarti ketara titik. Ketara titik, tapi kan jumlahnya padha karo sing rada anu. Cuma ketambahan sing dipangan podo ngono to maksudmu? Iya, sing dipangan podo. Oh, sing moga balik sing dipangan tok. Iya, timbang go sak kene ane guak men. Dadi sing dipangan tok sing digo balik. Lah iki kok pang-pange berarti keri kene? Iya no. Gak dipangan? Ora. Dadi lah pekno lho. Hah? Pekno ora mau enak ne? Kenekne piye kene ya? Oh. Oh, sik rong ae. Oh. Wah. Iki makan sopo iki engko? Titulas. Ya senengane ngene iki ya? Iya lho. Metu sambele ora iki engko? Ya ora enak to. Hah? Ora enak. Gila geng, gilaan. Mitili. Oh, oke ne matu e. Wah, lha yo mundak suwi no ngene iki engko. Hah, suwi? Oh. Pre mundak suwi malian ngene iki engko. Piye lah ra suwi lho, lek share hasilnya tapi ya aku jadi telaten nih suwi aku jadi telaten iya no gak share hasilnya apa telaten nih suwi telaten lah kayak uang-uang itu kan rat telaten nih sebruk nih ngono itu geng ya hasilnya kayak berak-beruk no. Aduh ya demen-men suwi lah maksudnya okay. Iya, tapi ya piye. Iki ning posisi lokasi ngendi iki? Ning kandang barongan sing lawas. Kandang barongan sing lawase samoh ya. Heeh. Sampai ganjeli koyo ngono. Sampai ganjeli. Sampai ganjeli koyo ngono. Samoh kandange. Iki rambanan ijik ya. Ijik wae kok. Kono. Mak nggih pakan 17 tok kuwi. Iya no. Sak meniki engko dadi sepengi sedina. Jadi pirang dino iki? Sedino ra ono rong dino. Sedino? Iya. Wedhuse nyapo lek ra godhong telo iki? Lek ra godhong telo nyapo? Enake godhong telo. Kaya doyan. Kaya doyan. Apike godhong telo iki? Apik. Lah jereke mendemi to godhongane iki, geng? Sapa, Mang? Ya wong-wong kuwi lho. Ya, kuwi lek kena. Apa? Tak aku sih tak ngolek rambane odoran tinggi lo bendi bahne aku. Oh iya macam tuh, ngomong ngilai mendemi. Iya. Ah terus. Bendi bahne aku dong. Terus kono rawal ini malah dibahne sampean. Iya. Wah, yo ngakali uang nih jenenge. Ngakali uang nih bi? Yo maksudnya kyo mesak deh lo. Lepi kena siapa sih yo? Bah. Jadi rambane bendi bahne awakmu. Iya. Ngomongi mendemi, ngono lo. Iya. Tapi wala. Aman ya, pada rumah geng ya. Aman ya. Alhamdulillah pokoknya aman. Pokoknya baru dicobor ya.
Pokoknya bar dicombor ya oleh makan ini an. Iya no, bar comboran lah setian. Bar mangan kini an, sesuain lah, comboran. Bah, baturi kakong lah. Ya demenane kesuwen. Lah engko ya jan mok mok cangking ning montor ngarep ngono kae ae mean. Iya lho. Pang iki engko. Pang e? Oh. Sisihne lho. Sisihne ra digowo. Gak. Lah nyapa oleh digowo? Anu, dadi resek. Dadi. Dadi apa? Dadi resek. Berarti engko sing dipangan tok sing moko bali. Iya no. Neng pria suwi ora kesuwen tau nih. Iya, sing enek gunane tok coba digowo. Sing dipangan tok, sing enek manfaate tok sing digowo. Mosok pang-pange iki gabus-gabus ora dipangan? Ora. Berarti sing dipangan mung godhonge tok. Tapi kulite ora seneng iki kulite. Kulit apa? Kulite iki. Oh, lek babon. Lah kok telaten men lho ngene iki? Dikawal ya iki. Pakan pitulas. Oh, arep telo jane. Ya kaya ngono telaten men kok gelemen lho ngene iki. Apa yo ngerti ngene truwaten terus payune apa yo kena kamu? Maksud kuwi lek sing apik, lek sing hasil apik yo kudu ditelateni. Lek sing hasil apik kudu ditelateni. Lah ngene iso mesti ngerti hasil apik. Yo pokok telaten ngono. Pokok telaten piye? Hasilnya ya bang HP. Pokok wis ngerti lek hasilnya HP. Hah? Kok wis ngerti lek hasilnya HP? Wah yo. Pokok ditelateni niati. Niati ditelateni. Maksudnya hasilnya HP sok payune piro mosok wis ngerti ngono e. Ya urung jane. Ya didongak ngono lho. Hah? Ditelateni karo disambi dongake. Apa? Dongane ngono apik to? Dongane ora diselawati. Ya campur diselawati. Campur selawati. Oke. Yo. Wah dipitili lho. Selawate piye lho ngono kuwi japane? Yo. Anu ngurus kan anu, adewe payune piro ora ngerti, sing ngerti kan yo kono. Payune piro ora ngerti, sing ngerti kono. Kono ki ngendi? Gusti Allah no. Oh Gusti Allah. Tunggu ini dipitili, bah ada tak dipitili, tapi dibenteli ya, lebih kebalik lagi sowen lagi. Ya, lebih kau pun sak kresek bek lah terus mak pitili godong etak ono. Apa yang naik sak bek lagi enggak lemak? Muncul, malahan. Muncul. Masa toh? Ya, bek muncul pakai muncul muncul. Bek? Ya, bek muncul. Sampai selamat sampai. Orang lo kuingko lo sak meni kile mak pitili apa bek? Masa bek lagi kau? Buk, mereka belok naik. Wah berarti podo resak kresek wingko ki podo resak bentel lho ya. Oh iya wis mabek. Wah, lah wingko sing mau pangan tok ya, sing dadi srintil wingko ya. Iya, ora tak pangan. Ya Pak. Lah maksudnya sing dipangan wedhus tau lho. Iya. Sing enek gunane digawe mulih. Sing enek gunane digawe mulih. Sik, iki wong-wong sowi. Ora anu iki mok wae resepe wong open-open iki syaraté kudu piye iki. Ya. Liyane bakan opo? Campuran, campur. Campur. Ceplok bar sunat iki leso wi ora ngi wejangan wong-wong iki lho syaraté ngopeni wedhus iki kudu piye. Lah, lha kuwi kan wis mbiyen. Wis. Lah yo mbok menawa lali wong-wong iki. Piye? Piye yo? Apa ne? Piye piye? Maksudnya syaratnya lho. Ya pokok telaten dadi wong. Telaten terus piye neh? Telaten ngenteni saben dini ati sing apik. Dini ati sing apik. Lah terus kuncine piye? Kuncine ya kuwi dini ati. Lho mek niat tok ora ditandangi wae ya dadi. Lah ayo, Pak, piye to jane iki? Yo, iya.
kuncine opo ae maksude? Lah ngene lho maksudku iki, lek kuncine diniati kan karek niate opo niate ngopeni diopeni ngono lho, Pak. Oh, alah niate diopeni. Yo niat pokoke siji. Oh, niat. Diniati piye ngono? Niate piye? Diteladeni ngono lho. Eh, niate dadi apik. Niate niate apik dadine apik. Oh, niate apik dadine apik. Lah biyen kae kok jerene kok dadak nyanggol-nyanggol kudu ikhlas barang ngono kae iki. Icik berlaku apa ora kowe? Kuwi wis padha ngerti pisan. Hah? Wis padha ngerti. Wis padha ngerti. Yo. Wis salen iki ya. Wis pokoke berarti dirangkum niate apik dadi apik ngono ya. Yo. Lek iku mosok mek papakane piculas liar sama bagai sampeyan kae iki? Yo lek ora ya dibagai to. Paling yo entek. Liane ra mau pakan ya. Cembur tok. Cembur tok. Eh, iki wangi kakunge. Lho kuwi lho, Pak. Oh, dipitili jerene sing digawe mulih, sing dipangan. Jadi sing ora dipangan ngebek-ngebek iki adah pakan jereke. Ora dipangan mek gur gaya ning dalan. Heeh. Eh? Ora nek gunane mek mek gaya tok. Mek gaya ku akeh no bae ora dipangan teko omah ra ben ngono. Kecilik. Jadi kita sedih kembali, sedih pangan medu segeng, orang ketara benda ya, tapi yang betul-betul masuk dalam perut. Jadi yang dimakan, gabuse karena dipangan lah kayak gini. Tapi lah medu semua kuih kini aneh dipangan, ya gon balik. Tapi cuman karena memang belantik cilik kuih, jerene kini gabuse kuih rati pangan. Tadi ini ya, sedih gawa mulai menggodong ya, tak benerang ngepeng-ngepeng ya dapakan, terus isuk malih. Resek-resek, rapen, ngono tak geng? Ngono ya? Apa? Oh lah apa iki mengkeng sik rapen. Wah. Regeti ngene. Regeti. Heeh. Sing anu. Iki pitulas parkir ya iki. Parkir apa? Kutes. Ah. Urung enak ah. Urung enak. Tahun 2022 rek sepi rumah aku geng ya. Lha ya. Ora ana ndek duit ngene kontes kita iki urungan jian ya. Ya aja ngono to. Lah jati urung ning kabar iki. Pancen ya anu geng, kontes iki kekerepen iki dhewe iki ya. Oh, kekerepen. Ditarke belok sare. Ditarung di pasar. Ora oleh melu kae. Oleh melu. Gacone garek 17 kok, 17 wis presiden, kontes sak ngisore ora oleh. Oh, tingkat pasaran. Tapi liyane yo akeh sing melu ning kan. Berarti cilik kan mentaati peraturan. Iya no. Ngono ya. Wong sing aturan. Hah? Uangnya sing aturan. Uangnya sing aturan, ngono to. Manut aturan, tatanan, tontonan dadi tontonan ngono to. Dadi tuntunan ngono to. Iya no. Teh. Dadi ki mek nyapo ning kono kae? Hah, ya mek lingguh ngopi. Lingguh ngopi, cedok bola ya. Iya. Iki ketok aku rong krungu geng iki 2024 iki kontes meneh iki. Sarwono Sobo iki. Pon Sobo apa Banjar iki, Ge? Urung krungu neh. Malah ben rada arang ya, geng lek kekerepen wedhus marai murah. Kakean sing juara ya. Hah? Lek kekerepen kontes marai wedhus marai murah. Iya, marai murah. Marai kesel ngenteni duit. Ya ya. Angger arang-arang lek juara kan penasaran. Wah, wow, penasaran lu juara perang? Oh, oh. Iya malah kasih melu. Mulai kuar apa sih orang gumun? Oh, sepi ya. Bian geng di tahun 2009, ki. Saya ngomong iki bapaknya belantik cilik, karo mbaknya belantik cilik kayak karo kakung kayak bian. 10 besar ki sing retak nih ra karo karuan kadangnya neng kono neng tutu iki bisa moh ya. Lah saiki juara iki lho kok sing ngretakne kok rene iki masalah e piye wedhus nyelot tapi lho padahal teh. Leo yo to geng ya? Iya. Bali mek balane dhewe. Lek kalah disurai menang rene sing ngretakne iki. Wis. Iki wis memohon ya biar organisasi aja kerep-kerep kontes wedhus mare murah. Arang-arang ae ya, tahun pindho ne lho ya. Ya, setahun pindho. Heeh. Wah. Tahun pindho lho ben rada greget. Wah, bah. Masa ben minggu kaya bodoh kontes. Tapi lek kerep-kerep kontes satu yang marai anu lho, geng. Marai waleh. Marai waleh kayak orang nek gregete ngono lho. Timbul kakean juara. Kakean juara. Kono juara, kono juara. Lek semakin titik kan semakin anu.
semakin jarang semakin anu rame ya lo. Semakin jarang semakin anu kayak sing goleki no. Iya. Heeh. Godong te lo. Eh piye emang enggak mendem iki? Ora, malah. Jarene wong-wong mendem lo. Lah dihapusi kena. Dihapusi kena. Hah? Penjuane kena. Penjuane apa Bu? Ya wis ngono sik ya. Ya. Tak wangi. Ana apa? Wis. Hah? Sik pirang muni to? Lah iki setengah jam ora mimiran sing tekon. Eh. Ya. Apa ganti ya sampean sing tekon, aku sing pitel. Lah rasa tekon aku. Rasa tekon. Tak wangi ya. Barang. Tak wangi. Tak wangi yo, kita pasang nih kene. Wah, piye iki lem medio. Wes dindekne yo, wes ya. Barang. Iki jadi daun singkong ini jangan coba-coba bila sing wedi, tapi ada triknya tentunya lek godhong ini iki ora usah dadak dilum lek kene, geng. Tapi lek ngehne bar mangan liyane sing penting wetenge wis sisi. Bah comboran atau godong daun lainnya biasanya lek godong ngenean iki lek weteng kosong belum dimasuki makanan apapun selain godong ini sok gampang medeni. Jadi untuk trik di kandang kami supaya mungkin yang kita lakukan selama ini aman itu memang ada triknya. Jadi lek makan godong telo iki sebelumnya memang sudah dipakan selain daun ini. Semisal kalau di kandang bakoh itu kan pagi sore dicombor. Berarti wanine makane iki ya sekitar bar beduk utawa beduk. Pokoke bar mangan lah. Lek bengi engko ya bar ngisak seperti itu. Jadi sudah terisi perut itu sudah terisi. Tapi kalau memang belum berani ya jadi peksa tapi aku celuken godhonge wehna blantik cilik ben tiga balik. Sore ya geng, semoga video ini bermanfaat. Tema kali ini bersama Blantik Cilik Suwira Digene Konten pitil godhong. Nyapa kok dipitili? Mergo sing digobalik jarene ben sing dipangan. Sing ora dipangan ora digobalik meng ngebek-ngebek inggen, akhire lek isuk resik-resik rapen. Jadi yang dibawa betul-betul yang dimakan kambing. Semoga video ini bermanfaat, disiarkan langsung dari kandang bako 1. Mungkin yang Anda semuanya kangen di sini. Nah, semoga video ini bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.